Welcome back to my channel Edi Wahono Vlog. Salam bekerja dan berkarya, kreativitas tanpa batas, guys. Oke, guys, jadi aku sore ini dolan me kancaku, guys. Nah, dia ikin duwe kucing, duwe kalkun, guys. Tak sambil karo mangan. Jadi kalkunnya karo kucing tak spill, guys. Jadi seperti ini. Bayang duwe duwe minti war. Lembi inti harus pite. Oh, babu ini kaya. Hah? Pie? Ini lo? Orang enak kalkune. Jalan-jalan isan kalkune. Bus. Oh, loro. Iki anak endi, Dik? Dik. Anak endi iki? Anak kucing iki enak ora? Anak kucing iki lho. Lha iki. Oke nih ya. Oh, ada serah kene. Boh, lagi sak meneh kean ngono iki. Oke, iki piro 1, 2, 3, 4, 5, 7. Wah, lucu-lucu nih iki. Rukun kan. Nyosor ya kan. Eh, diganggu nyosor ya. Oh, wedi babone ya. Ndak anu, ndak nyosor. Wedhus e mana, cuy. Nah, ngoke wedhus e. Kira 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11 kali 14. Ngoke, cuy. Lucu ya. Ndak nyuara ya. Mau nengah. Kau tidak ngabrol lah. Lah ya sapa wong kae ndo apa ternak kok. Iya kucingnya apa apa pokoke anu no. Kena didol. Lah iki kena didol. Eh iya. Piye? Apik ra? Ah, apik to dadine? Enggak iki mang aku. Sesuk. Ah, berhasil lagi iso genah ngono lho. Ora enak bintik-bintik ene ndek enak. Wes sare wae. Oke. Nile. Nela entar lagi ya. Di itu dunduh lho. Ini nane. Dunduh piye lho? Di usung lho. Pas main peno anu ndoren. Aku ntarin ndane sih tes dadai lho. Ah, telek e. Ndoke. Ndoke, ndoki mes yo. Terus e. Ya? Seminggu pisan iya. Terus lho. Terus. Heeh. Telek e.
Lak telake sak geleme. Lak sing urung suwi dijemuk tri no. Didolne karo tri. Didolne. Yang ngene wong-wong ngono kuwi. Ya orang ngalas ya nang sawah. Opo? Iya lak kena banyu mblotong lak kena banyu, tapi kok lak samane diolahne ya anu lho. Dadine kaya anu kae lho. Rabuk apa? Dicetak ae dadak nek kue ulang tahun. Iya kaya kue model e. Dilenge ta. Dadine kaya rabuk anu lho. Kaya pemerintah ya apa sing didol organik. Oh. Organik dadi nemalian. Wis opo opo sebelah. Wis 10 mai. Apa? Opo? Wis 10 ya? Iya. Wis karo opo ya? Wis dengan harga tertentu oleh diskon mung kabeh. Jadi sampe oleh sama-sama. Opo kae? Kopi nang dhuwur lho. Barang kopi ya? Oh, tak pangan iki, Bek. Heeh. Siji, loro, telu. Kayak sengitan dhewe kaya. Iya. Enak sengitan dhewe nang pemancar. Pemancar siji. Sik kono yo, Mas. Sik kono. Pengen buka-buka wetannya. Wis sengitan nah. Pemancar ya. Lah iki sing ndi? Sing tengah yo. Iki sing sengitan sing kono. Sing kenceng ae me dapetan iso lho. Warung kopi, guys. Makanan kono. Tadi nang kono enak warung kopi. Robo ya. Warung kopi. Warung kopi Banon. Iya. Wis tak wedhek ngono lho. Mengguna ya mana ini kemarin kayak wilayangan ultra ini loh ultra wet loh bulan kayak itu kok ya bulan teleskop ini bulan ya tunggu ya udah kuat malah blur ngono? Heeh, blur. Hilang bulane malah. Berarti anu enggak autofocus. Hmm? Oh, fokus aja gitu ya. Langsung loh. Mana ya? Or tu, ang angulan parane. Jadi saat, saat ni nanti kerja deh. Nengok mana? Mana belok kamim? Wah, sudah berapa? Ah, bateri kamim. Pasang nang boker. Bateri? Pangan dulu. Lama besok ni. Lama. Iya, tak kalah mu. Iya. Sing putih. Putih buntung tu. Udang mang iki? Utuh iki yo. Uti wis ana tulak-tulak iki. Mulih luwe. Mulih luwe kudu luwe tok. Oh. Enak lho iki yo. Mulih mek kudu luwe tok. Iming. Em produksine gespol. Heeh. Mamu ora rek ambil lho. Enggak. Kontek mani kawong ya. Luwang kawong. Oh selagi enak anu apa jenisnya tebu dengan tebu kambil tidak iso anu tidak iso urip kambil poyo ayo poyo urung nunggu lah sekian yang kabeh entek lebih kono iki sing kae kae kuning jangan dipangan loh ya dipangan ya gua sesi melihara ini gua
berentek-berentek ambil ngarepanku bilang tadi tak digani isi renek godong era isine blas malah iki bisa susah kalau bisa di andalan ngono susah kok boleh digan mulian ya aku digan angel iki tak godonge pak bisa kok ngopo metu kok hidro koko ya rasane yo siji siji rasane karo digan-digan asli padahal sudah campuran ya orang kan orang murni ya kalau hilang nih jambu leh trocok mati ya leh aku dingin oleh hilang ya mati loh anu loh pak bayuku di pangan kepong kucing cokot kucing loh oh terus satu kali kurban toh oh kurban dingin mati jadi lo kayak usus dimambengi manin tak kata sak tak wek kok atas segitiga kan oh terus isu dingin isu mati tak jelas ya apa lihat gulu ini kan itu bolong kok ya oh bertahan tuh loh gino berarti kurban ada untuk ada kurban tapi seneng mangan yo lah yuk mangan kata entah lah pak lah seneng mangan tapi mati yo lihat gulu ini bolong kok anu ini apa sih deh ora maksud biasa lah loro biasa orang seneng mangan lah itu mati ya apa anu ya lah apa sih deh kena anu ini kucing urate ngono lebih urate wis sepedot kuwi. Urate. Aku dingin malah olehku utuh mangan. Utuh nang tangan dalan ngono iki untung ora ditrak trek. Tak cekel ngene lho, tak gawe ngene iki. Dadi pas drak pula ae bolong. Ngeblak dhewe. Dadi ku nyapo kok jujuk mandek deloke iki dicokot iki tatu apa ora lho. Heeh. Delok gulune kene wae. Heeh. Berarti ndak arah waktu anyaran olah kuwi. Enek getihe. Ora ta cukup kupi anu kaya apa sih deh timbo terus tuku kurwan sama lor tuku nih gong itu loh no. Terus dino petahan terus dino tok betul sih nak kasih mana seneng entek jadi kue kena rapi aja kucing kue paling petahan oh ya anu obat nang cakarnya bakteri ini ya. Cucakar ya, untune ketok. Untune. Oh iya lah. Mau dia kaya mangani pomo nyakot nyakot tikus ono kae kok tikus iki ora bertahan suwi. Let pirang menit ono dia sisi mati dhewe. Ora aku akan cek iki ana. Lak nang omah ora enak. Tapi lak heeh. Lak nang kandang enak nang kandang. Kan anu leponan ono kae dadi tikus iki ndak iso anu. Ndak iso menek. Kan nang kandang enak. Omah itu kono, omah kono kiri kiri kiri, omah kangen kono, omah kiri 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 gitu nih. Sing rawani omah plafon. Enak plafon malah tinggi omah malan. Dua mentiku sih. Aku mau tak plafon aku tinggi ya tuh ya. Tak bangun tak plafon. Tapi iso tapi oh iso tuh rapat iso, gitu nih. Rapat. Plafon, tapi kan tuh kayak lampu ngerbayong no. Lo saiki modelnya anu lo. Lampu plafon ki modelnya anu kaya iso warna-warni ngono. Pinggir-pinggir ne. Ya pinggir di tengah. Dewe LED. Heeh, oh, heeh, oh, kayak lampu LED ngono kuwi. Di papan muning jene yen. Cat ireng sok wae. Coba wecer wong liyo. Oh, nyuwe jene no. Terus iso mangkat-mangkat iya lah rombongan omah. Kadang juga klik ngono. Tak ler wong loro latare. Heeh. Di papeng apa di anu ya? Semen ngene iki ngono. Ya tergantung pemakaian gue apa sirmu. Ngatar iki. Ora, maksudnya ini loh. Lah sama ini dingin lahan serapan. Udah nana loh. Jadi ini serapan air. Biki sing model paping abang, bataku abang. Oh, ngono kae. Tapi lah niatmu arke dingin mepe apa model ini iki cor-coran. Paping ngono. Dua kembang-kembang. Di taman. Apik. Kan uang gua nggak ada pandang. Lenggonmu. Eh? Itu lo mahal, tidak pernah. Itu lo mahal, mungkin so. Lah ambrol karo kae. Lah. Lah sak apa-apa lho. Kan iki anu. Pertama lumayan kan padet. Lah wis lak sampe mok beteng. Roso lho kuwi kaya iki ngono lho, kok beteng kaya iki. Roso lho. Beteng nang dalan kok. Lah beteng nang dalan kok karo. Sing apa? Dari saksi wis beteng ngono biasa. Tapi mungkin coba iki. Lak ngenteni dana desa iki mbuh lho engko. Tapi lak dhewe duwe duit dikarep dhewe langsung ndang dadi. Lah mengharapin nang desa. Kadang aku ae. Tak ngeleh kok mbah iki lho. Kehal. Nih, pelan ngono iki.
Lah iki sing kayu-kayu nang ngarepan dilaki. Iki kandange rut dilaki. Terus sing loro mah iki benakne sing loro mah. Sing kidul omah dibeteng. Beteng omah sik ae. Heeh. Iya, ndendeng omah iki model piar apa? Model model akeh lho. Seru model tingkat apa model Wah, wah, duitnya ya wah. Itu wong bolo iki. Bapak ngomongne de wong bolo jan karo desa. Oh, itu kan. Lah ya mlebu omah kan koyo mlebu lapangan. Arep nekle yo ombo entuk tekel pirangane. Wis tenan wong bolo nyantai, tapi jerku malah tak kepras jerku sing idul. Kamare yo akeh ciro 5. Jadi sopo ya? Ya gitu lo, gitu lo mangan. Kan gitu. Wene buka kos-kosan ya. Gitu lo mangan kamar loro to. Heeh. Kasirku tak jebol ngulan. Oh, ngono. Jalan SND mobil. Oh, nggih garasi. Ya masuk, masuk. Terus di lak di apa sih? Di plafon di ku anu lo. Tikus lo ya anu. Lah ngene. Ngene lho, Dik. Lak ser ora sermu ndak plafon tapi model koyo plafon. Didak. Wih, orang anu nih. Orang gemluduk lah. Orang gemluduk. Tidak, engkau di tingkat dhuwur. Dhuwur engkau tinggi opo sermu. Kamar opo ngono opo. Ya, wih orang gendeng apa apa? Tidak, kape kena. Oh, dia orang sange gendeng. Ini model dak, tapi harga terus oke. Oke semen. Oh. MPR ya, ini bro. MPR. Atur ke aturan apa ya? MPR paling sih tidak. Lagi ndak nang YouTube kok kayak lah. Set mau model piye? Mikirnya so, bilang YouTube. Mangkat yang kurung. Ada anu kaya aku serku. Anu mai. Oh aku tahu kurung lu CPR kayak bangun di sejarahmu. Eh, duitnya rasa cukup pak. Yang hilang aku pun, jadi kurung Taiwan pun serku calonnya. Hmm. Oh, bro, mana uang bro? Dan ini uang ke? Gormi duitnya nyetri oke lebih. Anu omah minimalis ana penak. Heeh. Saya kira usahane minimalis. Model mbien kan model ngono lho. Dadi jan lek lapangan prima. Oh. Wane dadi omah telu lho. Pawone ya pawon sak menoh gedine. Omah omah karo pawon padha lho. Iya. Kode. Sing kene lho ora enek kowe. Malah ketara angker. Gede tapi ora sing nggoni. Ki kamare wokeh pisan. Nek koyo hotel ora ayo, kos-kosan. Penting dia tak jentrek nang kamar iki. Minimal janji. Mulutan. Heeh. Ya berjanji mulutan. Tetetet tetetet. Eh? Apa? Dar apa? Anaknya anu? Mbak, dar. Ini dia nih? Bapaknya apa ya? Nggak, ya orang lah. Ngomong malah tiba ini ngomong. Orang? Orang kena tegak nih, saat munuh gitu kan. Joget-joget penak. Iya, joget. Lan joget iya, tapi nak nyekel motor ngomongnya serah kena tegak nih kan. Seru, ngalor ngidul di ini, ngalor motornya mula. Anu, dipanasi, pas ini ya? Walau dipanasi, oh. Lalu dipanasi ya, anu loh, metu oh, bensinnya langsung nang seker pak langsung? Oh, langsung seker karena orang nge-clap wih langsung seker jadi waktu jurnya ding-ding-ding-ding-ding-ding yang matuh duk kenapa itu matuh duk beluk loh bensin matuhnya ini matuhnya? Oh soalnya an bensinnya lah orang, oh, motor kurangnya orang nge-clap lak suwi berbesi langsung nang seker kompak ya dan ngomong ala ya vlogku hari ini awal kiri guys, salam bekerja dan berkarya kreativitas tanpa batas guys, bye.